Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah dipuntepangaken nami kula Ibu M. Sudarwati, guru basa Jawi ing SMPN Setunggal Murna Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kawedangan menika kita badhe sinau maca cerkak. Nanging saderengipun sampun kesupen tansah njagi kesehatan. Mboten usah medal menawi mboten penting-penting sanget. Sering wijik utawi ngangge hand sanitizer. Sampun kesupen ngangge masker lan tansah njagi jarak. Sumangga. Bocah-bocah, saderengipun kita sedaya jumangkah hanguri-uri budaya Jawi warisan para leluhur, sumangga samyo manunggu bujo. Mugi-mugi seserapan mangke saged lumebet ing sanubari satemah migunani tumrap kula saha panjenengan sedaya. Manunggu bujo kawiwitan, monggo sedaya ndonga. Manunggu pujo purno. Becah-becah dina iki awake dhewe arep maca cerkak. Mangke kula badhe macaaken setunggal irah-irahan cerkak karyanipun kakak kelas sampean. Monggo mangke dipun pirengaken. Maca cerkak menika ngangge 3L. Nggih menika literasi diri, literasi keluarga, lan literasi lingkungan. Monggo dipun pirengaken nggih, menika cerkak kanthi irah-irahan ngrengkuh lintang ing langit kasrat dening Irnawati lan kanca-kancane. Wektu iku wayahe pelajaran basa Jawa. Guru basa Jawaku yaiku Bu Emi Sudarwati ngumumake marang para kadang siswa yen arep ana lomba ing adicara festival basa lan budaya Jawa sak Kabupaten Bojonegoro. Jinising lomba ing antarane pidato, maca geguritan, nyerat cerkak, nulis Jawa, maca tulisan Jawa, dongeng, donga, tembang dolanan kelompok, campur sawi, lan nembang mojopat. Saka 10 lomba iku, ono salah sijine lomba sing paling tak senengi, yaiku maca geguritan. Sawise aku sreg milih lomba iku, banjur matur marang Bu Emi. Sawise matur Bu Emi, siji mbok o siji konco kancaku podo melu daftarne awake dewi-dewi. Soko kelasku sing melu daftar yaiku Adinda Ajeng lan Ajeng Puji. Adinda Ajeng daftar lomba pidato, dene Ajeng Puji lomba maca aksara Jawa. Sawise iku aku diutus Bu Emi supaya latihan maca geguritan ning arep kelas. Sabenere aku rumangsa rada isin tapi tak empet wae. Sawise tampil, Bu Emi maringi kritik lan saran marang aku. Miturut panjenengane, aku kurang bisa mbedakake antarane do lan do. Soko kritikan mau, aku bisa sinau marang kesalahan sing wis dak liwati. Rong jam wis kapungkur. Akhire pelajaran basa Jawa wis sakwise ngrungokno cerita mau. Coba iki wangsulana. Nomor 1, apa irah-irahane cekak mau? Nomor 2, sapa wae paraga ing cekak mau? Nomor 3, sebutno amanat utawa pesen moral ing cekak mau. Nomor 4, tulisen maneh nganggo basamu dhewe cekak sing wis kok waca mau. Banjur jawabanmu tulis utawa kirim ing blog pribadimu.
Yen wis, sing nomor sak teruse wacanen ringkesan critane. Aja lali di video lan kirim ing WA aku. Mangkono sadurunge kapungkasi, ayo ndonga dhisik. Manungku bojo kawiwitan. Manungku bojo purna. Mekaten ingkang saged kula aturaken hambok pilih wonten kalepatan nyuwun agunging pangasama. Nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.